ana karaoke. Karena sahwatnya, kuwi mergo pengen nih. Aku pengen karaoke yo. Wah, iya. Aku pengen mangku purel yo. Oh, ngoten nggih. Itu sahwat. Niki nggih. Nah. Niku nyuwun sewu al ing kenop undang-undang napa al insanu mahalul khata' wan nisyan. Menungso itu tempatnya dosa dan lupa. Maka kemudian ada mekanismenya apa? Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Setiap anak cucu Adam itu pasti punya salah dan dosa, dan sebaik-baik orang punya salah itu tobat. Maka kemudian ada mekanisme tobat. Tobat ini nyuwun sewu lebih gampang diterima oleh Allah ketika orang itu bermaksiat karena syahwat. Pertanyaan nih, apa ada Gus orang maksiat gara-gara kesombongan? Banyak. Contoh, mabuk kira haram. Enak kok haram. Wih, berarti syahwat apa sombong? Sombong. Dia mengharamkan mohon maaf. Dia menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Padahal al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu jelas dan yang haram itu jelas. Kok ada orang berani menghalalkan sesuatu yang haram? Berarti dia tidak bermaksiat karena syahwat, tapi karena kesombongan. Mabuk ki iso halal. Carane piye? Buka botol bismillahirrahmanirrahim. Arepe mabuk Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Begitu mabuk alhamdulillah. Kuwi wong sombong Pak Lurah. Apa enek? Oh enten. Saya punya banyak kasus pemabuk. Karena aku kiai ini wong ahli mabuk. Nyuwun sewu. Dia melakukan kemaksiatan dengan penuh kesombongan. Wong sakane goro rana, wong sing gawane mendem, sing luwih hebat tinimbang aku. Sombong napa mboten? Sombong. Wong sakmene sing gaweane mangku purel mong aku percil. Nyapo aku bareng. Ku sombong le ra kena le. Nggih mboten. Ra kena ngono kuwi. Mboten. Kecuali Pak Lurah mau ajak. Nggih. Terus ngejaki malah Mbak Lurah ora aku. Dadi ana sing bayari lho, Cik. Nah, samanya begini perlakuannya Pak. Ada perbuatan dosa yang bisa menyebabkan mengandung kriminalitas sehingga berdampak hukum. Ada perbuatan dosa yang tidak berdampak kriminalitas atau tidak berdampak hukum. Jadi kriminal itu bisa berdampak hukum, bisa berdampak tidak. Perbuatan dosa itu bisa berdampak kriminalitas kemudian kena pasalnya Pak Polisi. Ada yang tidak. Contoh, mabuk itu dosa apa ora? Dosa. Tapi mabuk itu tidak berdampak hukum. Orang-orang wong di penjara gara-gara mabuk. Kalau dia di penjara bukan karena mabuknya, tapi karena eksesnya. Umpamanya bar mabuk dia nyolong. Maka dia di penjara karena nyolongnya, bukan karena mabuknya. Tapi ada kalanya perbuatan dosa itu mengandung unsur kriminal. Contoh, narkoba. Narkoba itu dosa dan mengandung kriminal. Berarti apa? Orang pakai narkoba itu siji dosa, dua dia bisa dihukum. BNN rungokno. Ngono ya. Lah niki BNN mboten paham, ngotene enggak boleh. Kan ngoten. Lah, contoh meneh. Mau kan lah. Contoh, sebuti mangku purel. Kuwi dosa apa ora? Dosa. Tapi berdampak hukum? Tidak. Kecuali dia mangku purel orang bayar dilapor ke polisi. Kalau dia mangku purel dia bayar itu dosa tapi tidak berdampak kepada hukum positif. Dia nggak boleh dipenjara. Kecuali kemudian dia melakukan perbuatan tidak menyenangkan kepada purel, maka dilapor ke polisi dengan pasal perbuatan tidak menyenangkan. Tapi bukan karena mangku purelnya. Paham apa ora? Ayo contoh, nonton porno, kuwi dosa apa ora? Dosa. Tapi berdampak hukum apa enggak? Enggak. Jadi rono wong di penjara gara-gara nonton porno, walaupun porno itu perbuatan dosa. Pertanyaannya sekarang, dosa kuwi apa? Iso menjawab tak kei $100 meneh. Ayo, darah kowe. Iya toh, nyantai. Poso. Dosa itu apa? Nggih, dosa niku berarti
yang tidak boleh diperjalankan, dilakukan, masih dilakukan. Jalan-jalan kemana? Jalan-jalan bersama Gus Miftah. Alah, jalan dakwah. Perbuatan yang tidak menyenangkan lan dilarang kali Gusti Allah. Piye definisine? Lah iki. Lah nggih definisi ngene lho contone. Apa itu ondol-ondol umpamanya? Ondol-ondol itu adalah singkong yang diparut, dicampur dengan kelapa, tengahnya dikasih gula, kemudian digoreng, template bathukmu umpamane ngono. Itu definisi. Dosa itu apa? Apa? Iki ben rodok cerdas sithik diskusi ini. Dosa itu apa? Ya dosa itu tadi loh, Pak. Yang dilarang tetap dilakoni itu namanya dosa. Yang dilarang tetap dilakoni. Yang dilarang tapi tetap dilakoni itu dosa. Iya. Enggak. Oh enggak. Nek menurutku kalau melaksanakan perintah meninggalkan larangan itu namanya takwa. Definisi takwa. Takwa. Oh, takwa itu imtisalu awamirillah wajibina nawahi, melaksanakan perintah meninggalkan larangan. Tapi kalau palurah beda, takwa, takut istri tua. Iya. Saya Pak. Ya Allah. Saya. Mes aku. Ayo ada kudu anu iki. Aku gak iso dodo lho Mas. Ya sedek artiku dosa iki anu kok ngalingko. Apa kuwi? Dosa muka iki Dudu kuwi. Oh goblok kok Hengki iki malah dosa muka iki lho. Dudu kuwi. Dosa Bu. Dosa ya. Lak cara wayang no Hengki kados sinten niku? Sengkuni. Sengkuni. Mbake bagus. Aku Sengkuni. Mbake sing jilbaban kae. Sengkuni kae Oh, nyek. Ngene kok Sengkuni. Sapa sing bener? Aku ya Sri Kandi paling. Lanang kok Sri Kandi lho kocul. Kalau Pak Lurah kados sinten iki? Bagong. Alah Bagong kepiye? Mosok ya. Kaya ngene Bagong. Bagong. Ngenyak iki jenenge. Ngawur. Iki Bangkong iki. Boleh dawa. Bolo Dewa. Boleh dawa Lak kuntet kaya sapa kuntet? Kuntat tok Petruk ndek kaya iso Petruk iki lho. Sampeyan ku enek-enek. Kuntat kaya cara-cara ana wayang apa lak kowe. Yo ngene iki gagah ngene yo. Sing bener ki lho. Sinten? Hanoman. Werkudara kuntat ki. Oh, Werkudara. Werkudara mosok ndek. Lah iki Werkudiri. Anakane. Lak Gus Miftah kados sinten, Bu? Oh, Janaka. Endi sing muni Janaka? Hai kamu Janaka mau. Pundi? Oh, sinten, Bu? Tuh Janaka. Niku sinten? Halah rasa polling. Lak percel kados sinten? Arjuna. Apa matamu iki katarak tandane? Arjuna, tanggoku. Arjuna Tanggoku. Arjuna. Ah, sing bener iki kok buta cakil. Asem. Mesti dudu wong monggalan iki mesti. Musuh iki ketoke. Loh, satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu ibunya adalah buta cakil. Lho nggih nyusu to, Pak? Ora. Wong jenenge cilik malah cilik ning dia. Ora, delok cangkeme buta cakil kaya ngapa kae? Ngene, nyusu entek susune mbokne ngarang wae kowe. Lah bojomu kek nyusu. Ya nyusu to ora nyusu. Lah kok gantek mbokmu? Gantek. Nah, ngomong dosa niki wau. Nggih. Kanjeng Nabi ditangleti. Ya Rasulullah, mahwal ismu, bukan ismun nganggo sa. Kalau ismun nganggo sin niku artine jeneng, la ismun nganggo sa niku artinya dosa. Ismun. Piye le? Ismun. Wah, iso ngomong sak we. Jajal kuntet. Ismun. Ah, iso. If. Halah. Repot musuh Sengkuni. Ngajak omongan. Ada lak nganggo sin wi ish Semun. mon nganggo Ismun. wi shin Hah? sya lak cara wong kene. Tak. Ismun. Anu gurana tang tak betote Ismun. Kedawan ilat kowe tak kena kowe. Ismun, mahwal ismu. Ya Rasulullah, Kanjeng Nabi, mahwal ismu. Dosa itu apa? Dijawab oleh Kanjeng Nabi, al ismu maha kafi sodrika wa karihta ayat toli'a alaihin nas. Yang namanya dosa itu adalah satu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan kamu khawatir dilihat orang.
Jadi nggak ada orang berbuat dosa hatinya nyaman itu mboten enten, Pak. Mesti rumangsa atine ora kepenak. Betul Pak Lurah? Bener. Betul wong gaweane dosa kok. Aku nggak ngerti masalah. Orang itu kalau berbuat dosa pasti hatinya tidak nyaman. Ayo contoh. Orang pertama kali nakal, pertama kali nganggo narkoba. Kira-kira hatinya nyaman apa tidak? Betul nyaman ya. ya. Dan dia khawatir dilihat sama BNK, dilihat khawatir sama Pak Polisi. Makanya biasanya orang berbuat dosa itu sembunyi. Maka napa wong maling niku jenenge wong sing jikuk barange wong liya niku jenenge maling. Soalnya manusia dibalik aling. Lak terang-terangan jenenge rampok. Begal, garong. Niku begal. Ah, ndi begal? Tuh ana begal ten kene. Nggih. Enten niku. Sopo jenenge? Nggih. Jenengane Sifa, celukane begal. Oh iya. Oh tanggane Mbah Lurah, celukane begal. Lah iki Lurah Bagas celukane Sukarlan. Ngerti apa Sukarlan? Sukarlan apa? Asu nglekar ning dalan. Bu, sesuatu perbuatan yang ketika kamu lakukan hatimu tidak nyaman itu dosa. Contoh, ibu-ibu bentak suaminya. Kira-kira hatinya nyaman apa tidak? Berarti dosa apa mboten? Dosa. Ambil uang suaminya tanpa izin. Atine nyaman apa mboten? Nyaman itu hobi. Kalau nyaman berarti sudah menjadi sebuah kebiasaan. Lah kok iso kene nyuni gak jane? Makanya berbuat dosa itu jangan dibiasakan. Karena kalau dibiasakan hatinya menjadi nyaman. Karena kenapa? Karena kebiasaan jipo. Ora kena yu. Dosa. Ora kena. Bunda Cil, nggih, mbok uang di lemari, di laci sebanyak apapun, tas kula dekek isinya sepenuh apapun. Nggak akan pernah ambil kecuali ngomong sama saya, bah pareng apa mboten. Sampai hari ini istri saya belas gak pernah minta uang. Kenapa? Karena belum minta, sudah saya kasih. Sugih kok. Lah kuwi contoh-contohan wong lanang-lanang iki berarti colong iki bendina. Lah ngopo wong wedok iki nyolong duwite sing lanang? Mergo sing lanang ora tau menehi sing wedok. Rungokno bapak-bapak iki. Piye amre bojomu ben seneng ke ana dhuwit bendina. Maka nyuwun sewu, kenapa istri di sinetron itu kok sabar-sabar? Sebabnya? Karena dibayar. Kowe pengen bojomu sabar? Nggih. Dibayar. Kowe bayar malah nyeluk susu. Oh iya ya. Jaluk bojoku piye iki? Ah sing ngomong Arjuna kae lho Cil, Cil. Oh iya, oh gampang. Kuwi mesti tanggoku iki. Nek ngono bundai padha karo bojoku. Masa? Aku dompet iki lho tak kek meja ora tau njupuk. Lah sebabe? Ora ana isine kok. Lah iki isine sik anu lho Mas, ngenteni anu abahe. Ora ana isine apa jiko konti. Kula niku tenan, Bu. Istri saya itu kan cancer gitu. Jenengan tahu istri saya itu kena penyakit cancer. Divonis sama dokter 2,5 tahun meninggal dunia. Ini dokternya minta gebuk cangkeme waktu itu. Saya capek-capek Pak pulang dari Palembang baru mendarat. Saya ditemui sama dokter. Gus, mohon maaf. Setelah nanti istrinya Gus Miftah kemoterapi, Herceptin, macam-macam, kayaknya prediksinya hanya mampu bertahan hidup 2,5 tahun. Coba, laki-laki istrinya divonis 2,5 tahun meninggal dunia. Wih kira-kira ngamuk napa mboten Bu? Kalau seandainya saya bukan orang terkenal, tak krek dunia pokoknya. Waktu itu. Nyapu lho kok aku. Ya contoh kamu dokter. Umpama awake dokter dikekrek ngono lho. Nah, ora kena. Kena dituthuk. Nah. Akhirnya Pak, saya putuskan waktu itu saya tidak mau berobat di Indonesia. Di mana berobatnya? Di Malaysia. Istri saya itu setiap berangkat ke Malaysia, kan saya nggak bisa nemenin Bu, kan saya ngaji kemana-mana, yang nemenin santri. Nggak berani kok nembung duit. Bah, besok mau berobat minta uangnya, enggak. Saya akhirnya bilang sama istri saya, Bun,
Kamu ke Malaysia niatnya nggak usah berobat, jalan-jalan saja, belanja, shopping. Akhirnya istri tak kasih ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Kan suami yang baik. Baik. Pak Lurah ini kalau jalan di mall sama istrinya, tangannya sing wedok digenggam, digandeng rapat-rapat. Saya pikir karena sayang, ternyata enggak, supaya enggak belok kemana-mana. Pinjam kecek Pak Kapolsek kok malah. Nah, semua hal yang ketika kita lakukan hati kita tidak nyaman itu perbuatan dosa. Contoh, ibu-ibu meninggalkan sholat subuh, tangi-tangi jam 10, arep sholat wis isin. Ayo, kuwi akhirnya bingung iki duha apa subuh. Duha kok nganggo kunut. Ayo Pak Lurah subuhane jam 8. Usul ini tambahi usul li fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Kira-kira kalau kita meninggalkan sholat hatinya nyaman apa tidak? Tidak, itu berarti perbuatan dosa. Dan khawatir kalau dilihat sama orang. Pak Lurah umpamane karo percil selingkuh. Kira-kira hatinya nyaman apa mboten? Enggak, dan pasti khawatir dilihat sama orang. Aku dicerita oleh. Saya dulu kan tinggal di masjid, Pak. Saya orang NU tinggal di masjidnya orang Muhammadiyah. Lah ben malam Jumat orang Muhammadiyah itu kan nggak ada tahlilan, nggak ada yasinan. Neng masjid ngelangut. Di masjid saya 2 orang. Senior saya namanya Mas Hartono. Iki NU banget bocah Sragen. Gus, kamu di masjid saja. Lah Mas Hartono mau kemana? Saya mau tahlilan. Sampai jam 8:30 ora betah aku le. 5 kilo dari masjid ada bioskop. Film-film zaman biyen. Ya, Sarah Azhari. Eva Arnas. Sama Pak Lurah? Sopo kae? Kiki Fatmala. Kan film-film rodok-rodok kepiye ngoten niku lah. Lah sing tua-tua ngerti niki mesti. Kalau Pak Kapolsek Pak Dan Ramil ngerti iki. Kuwi lho Hengki sing mburi apal kalau ya Allah. Ketoke tamu reguler kae. Karena di masjid boring ngelangut, saya punya uang 500. Tiket bioskop waktu itu hanya 500 rupiah. Saya nonton filmnya Kiki Fatmala yang bioskop. Delik-delik le, cah masjid kan ra pantes. Raiku tak tutupi nganggo topi delik-delik nonton bioskop film serodok ra enak nih. Begitu mlebu ning jero bioskop lungguh. Ndelala jejer kula Mas Hartono sing pamit tahlilan. Kuwi apik lho kuwi. Akhirnya pribadi. Begitu ning jero bioskop langsung adep-adepan. Loh, kowe iki kepiye to? Takon nunggu masjid malah nonton film. Lah sampean pamitnya tahlilan malah nonton film. Konangan. Atine ora ayem khawatir didelok karo uwong. Niku jenenge perbuatan dosa. Nggak ada orang itu berdosa kayak pakai narkoba terang-terangan, nggak ada le. Mesti delik-delik. Ayo contoh Pak BNK tak takon, modusnya menyelundupkan narkoba di Blitar bagaimana Pak? Delik-delik, orang mungkin terang-terangan dijual online narkoba jenis sabu-sabu senilai 2 juta rupiah orang. Bagaimana orang jualan narkoba gini? Janjian neng taman, narkobane delikke neng ngisor pot. Engko sing teko tuku bar transfer jikuk barangnya ning kono. Kenapa? Karena khawatir didelok karo Pak Polisi. Nggih. Oh paham, aku kiai ini lonte kok mancing-mancing wae lho cah iki. Loh, maksiat itu Pak nyuwun sewu. Orang itu kalau pakai narkoba atau mabuk, kuwi biasane mlayune ning lokalisasi. Sarkem. Lah ning Blitar biyen ning Tanggul. Oh ana lurahe Tanggul. Keke lurahe mantan Germo. Ora. Niku nyuwun sewu. Maksiat itu komplit. Orang itu kalau sudah mabuk niku ya senengane medok. Apa meneh lak narkoba. Karena ada beberapa jenis narkoba niku sing kaitane karo wong wedok. Maka di mana-mana kok ada orang digerebek di hotel pas nganggo narkoba biasane dikancane karo wong wedok. Loh, mila ana wong kaya kula sing blusukan ning lokalisasi ning kafe iki ya penting supaya iso ngomong ngoten iki. Lah kiai-kiai teng pondok niku
ngerti dalile tapi ora ngerti buktine, ora ngerti kasunyatane ngono lho, Cil. Wis saiki nyanyi kowe. Sing apik selawat meneh. Siap. Oh, bayar. Apian. Ngadeg ben ketok mburi kae. Lagu apa sing apik? Jenengan june apa? Magadir. Ora, wis mengko Magadir Jawa Sunda meneh. Panitia lho, Pak. Iki lho. Panitia e. Kayane. Nemen. Ngomong jalukmu piye miring apa jengking Anu. sak-sake wae. Anu, nadane Mas, nadane. Coba nah iso aja iso tenan ini gitu. Iki kene batese. Oh iya, aku tengah. Aku batese iki. Oh BTV. Iya. Oh sana. Yang sana lagi satu. Oke. Bah, punya apa ngono iki Mas? Ora usah. Gini. Repot. Sampeyan kono Mas nyantai. Ora katut TV. Wis sebelah kene wae melu ora katut TV. Oke. Nadanya bass. Iki acara TV yo ngerokok lho lurah iki jan. Acara TV ora apa-apa. Cangkem kaya asbak. Ya udah. Solawat ayo solawat Gusti Allah wae solawat solawat ayo solawat malaikat wae solawat NKRI Harga mati solawat sampai mati. taubat sebelum mati. 3, 2, 1. Malaikat wae NKRI solawat taubat sebelum terus lagu liane neh meleh no mboten meleh C Gendangnya tetep jangan nemen dia ya coba wes rampung tuh gimana ngomong sampai rapal Titonono apal hey yang kon berjuang sing penting bahagia apa liane wong kok ngene kok tiba kompak on selawat ra kompak ya mesti siapa Mas apal. Ata oh ya oh emong mencinta enak penasaran ku berharap di hati ini hanya ada apal kompak apal solawat mingkem Wong ngene banter solawat mingkem mau mingkem lagu liane siapa lo siapa lagu liane nemu jajal eng nemu eng si mangga tulo iki lho kaya aku mau lho
Repe Mas. Iya, repe sembarang. Nemu kowe pas aku sing tak tresnani ninggal aku golek. Iso lho iki lagu Iki lho pales ya deh. padahal sepuh-sepuh lho. Kok iso? Ayo. Nemen tau sing banter ya mari tak kei musik. C ya, C. Nemen ya, nemen. Ayo. Bareng-bareng nggih. Ayo. Ngenteni to. Sing penting bahagia endingnya. Yo ngomong tak usahane aku ora masalah berjuang dhewe. Sing penting sing penting kowe bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Selele. Lungguhe sebelah kono. Sebelah kono lungguh. Sama nyawa tuh, Bah? Lungguh kono. Anu ku ning kono lho Ora, HP-ku. ning kono lungguh. Lungguh. Ae dhewe kaya melakukan kesalahan terus dihukum. Pak, HP-ku lho ning kono. Wis lungguh kono. Ku ilang HP-ku engko. Ora, tak dicoba. Aku wedi lak ilang aku. Ora, lungguh. Aduh berita. Halah apa? Enek berita. Berita apa? Bocah turu iki sapa iki anak? Nek pengajian malah anake turu ning kono. Aduh. Kena angin lho, Bah, kene, Bah. Ya ora apa-apa. Anter angine. Sing istiqomah lungguh ning kono tak dongake muga-muga dosane ilang. Amin. Nah. Ilang dosane sak duwite pokoke ini. Sabar. Sabar, Pak. Yo hidup-hidup latihan neraka Cil. Sukses iku butuh proses lho, Cil. Iya. Orang sukses itu memahami proses. Apa iku, Cil? Delokne. Apa ya? Nek anak mangan mboke lho. Ngemi. Mie Mas, mie kok mangan boke. Ngemi mangan mboke. Mangan mbok piye to? Ngemi lho mangan mboke. Terus kula mangan mboke. Oke nah yo mentel ngono kok. Ya kae to. Nggih. Anu lho. Sise kayak gemring-gemriming lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kita saksikan siswa dihukum karena perbuatan salah dan dosanya. Dijemur. Kayak sise kayak anget-anget Wis piye. Engko pengajian mari ya, pengajian bar awake dhewe dadi gere. Ade kaya santri dihukum lho, Cil. Lah iya. Mari ndelok biskop mau lho. Ya kuwi. Gara-gara Kiki Patmala mau. Awakmu marahi ngono. Ditakzir we, ditakzir nek cara santri. Wis, takzire ning kono dhisik. Sekarang sebaliknya. Kalau dosa itu satu perbuatan yang kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan khawatir dilihat sama orang. Pertanyaannya, kowe ngopo pindah-pindah iki lho? Mboten pindah kula tetep Nggih, syuting ini kan gadis ngaten lho, Pak. Kancane mbok korbane terus awakmu tutupan. Ora. Panas siji iki panas kabeh. Wong telu. Panas-panasan. Lawannya dosa itu apa, Li? Napa? Lawannya Jujur. Bukan. Pahala. Ra. Lawannya dosa itu apa? Ibadah. Ya salah. Ismun itu lawan katanya birrun. Maka artinya perbuatan baik. Maka kenapa ada istilah birrul walidain. Berbuat baik kepada orang tua. Sekarang pertanyaannya. Kalau dosa itu satu perbuatan yang kamu lakukan hatimu tidak nyaman dan khawatir dilihat oleh orang. Birrun, kebaikan itu apa?
Oh. Gue mau dosa orang ngerti kebaikan saiki apa definisine. Nggih, kebaikan niku nek perbuatan yang mboten was-was, Bang. Los. Los. Nggih. Kowe berarti lah mangku purel los kowe berarti apik. Mboten niku lho, Pak. Mboten niku lho. Los panggih sinten mawon. Nah, rujukane Akraban. kembali kepada hadis yang tadi disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Al birru huwa husnul khuluqi. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh kuntet. Wong ki kudu rukun ning donya, ngono lho. Aja ngono lho, Bang. Artine apa? Lah iku lho. Begini terjemah apa? Kowe nerjemahne ndi? Niku apa? Al birru huwa husnul khuluqi. Artinya apa? Hengki. Iso ora lah iso ngalih. Saya rasa mundur. Apuk lambemu tenan karo Mas aku. Kuntet, iso ora? Kaget. Apa? Berbuat baiklah kepada siapapun. Wes, ngawur. Ngawur. Percil, maju. Salah, Bang? Ngalih. Mundur aku. Ya. Cah cengoh-cengoh. Mesti lo ngentut lo nyapul. Wis ngaji suwi karo Abah melone tahun-tahunan sadurunge Covid wis melo Abah. Sen aku. Ora aji apa lho sing ning kono iki mesti awake dhewe. Iya. Jak ngaji ngalor ngidul ngono ora ngerti. Bisa Mas. Balurah kita iso kita balurah. Poso malam mbok lempar rono iki lho. Kita balurah sing pinter. Nah, al birru huwa husnul khuluqi. Kebaikan itu adalah akhlak yang baik. Kalau perbuatan dosa atine ora ayem, lak wong tumindak apik mesti atine Ayem. Semua perbuatan baik yang kita lakukan itu adalah bir. Bu, tanggung jawab wong lanang niku diarani kowam. Kowam itu tidak hanya imam tapi bertanggung jawab lahir dan batin. Mila napa wong lanang diarani imam, wong wedok kuwi makmum. Makmum. Ketika berbicara bir atau kebaikan, imam sing apik kuwi sing bimbing makmum, makmum sing apik kuwi sing manut karo Imam. Imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi ning kanigara malah akeh makmum ngatur Imam. Imam nggonku Nggih. gembel ban. Alas, Pak. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Oke, wong apik ku Gusti Allah ki ngerti. Dikai mendung aku akhirnya ora panas. Karo manusia. Matur nuwun, matur nuwun. Semua perbuatan baik itu diarani husnul khuluqi. Berarti apa? Ketika ada orang upaya untuk meninggalkan kemaksiatan dan dosa itu termasuk husnul khuluqi. Khuluqi. Ibu-ibu ngopeni anak husnul khuluqi. Khuluqi. Le, saiki hitung-hitungan. Nggih, nggih. Wong lanang karo wong wedok, kuat lanang apa kuat wedok? Kuat lanang no. Lanang. Sampean ki apa golek nadai tok Wong lanang iki lho boyok sampe pedhot lah nyambut gawe. Lanang ki peng-pengan lho isuk. Pengan nyambut gawe. Mesuk omah megawe. Nyambut Sore gawe. jam 5 tas mulai. Mulai. Rumah Kuwi bendina kuwi. Aku sebagai wong lanang mengakui secara jujur bahwa ternyata perempuan lebih kuat dibandingkan laki-laki. Mboten saged, Bah. Lho sakit. Ora iso, Bah. Lah napa? Ora iso. Lah saniki buktine napa, Mbak? Buktine cetok. Nggawa gunung loro digembol dhewe. Wong lanang nggawa ndok loro sambatan karo manuk. Lah sembarang. Alah ya apa wong lanang. Apa? Iki salut sapa? Aimu. Saya jalan takon. Lah wong lanang karo wong wedok entute banter sapa? Wong wedok. Ora. Wong wedok. Ora. Nggonku lho, mak Wis ora. Anu tanggoku. Oh iya, Cil. Aku lah ngentut buanterku ora umum. Ning mobil, ning turku ya ora tau mambu. Soalnya sopirku rawani, entute mambu bah rawani. Gebuk cangkeme yo. Iya, iya, tenan. Wong wedok ki Wong lanang sama wong wedok ki ngentute banter wong lanang Nggih, le. nggih, nggih. Soale cedak mik. Oh nggih. Lah soalnya jarene sing nggawa wong wedok. Oh iya. Aduh panas nih. Ya bener. Salah langsung dipanasi. Ah ya wae ngomongin manuk. Kowe marahi kok mbok pamer-pamer. Oh, panas. Pamerane. Gusti Allah ditutuding matur nuwun aku ora ngajar to. Aduh matur nuwun. ngawur. Panas. Nggih, matur nuwun. Kuwi iki gara-gara mic ki mau lho. Nggih. Ya pancen banter wong lanang. Perempuan sama laki-laki itu kalau dilihat dari kebaikannya lebih banyak laki-laki apa perempuan? Perempuan itu kayak apa nih? Lah perempuan. Lu lanang ra ketok belas aku. Lah didelok sangka kuat lan apike oke wong wedok dibandingkan laki-laki. Lho sakit, Bang. Ayo isu
Yang biasanya lebih bangun duluan laki-laki apa perempuan? Perempuan. Sing lanang rong tangi, sing wedok wis cetek geni le. Betul? Sing lanang digugah jak subuh, Mas tangi. Lure malah jawab, apa Dek tanduk? Ngono kok kepiye? Enggak, iki ngomong husnul khuluqi lho, ngomong albir itu tadi lho. Begitu tangi, cetek geni, godhok wedang. Gugah sing lanang ngejak subuhan. Tangi anake didusi mangkat sekolah. Mulai ngeterke anake gawe sarapan nyusul bojone ning sawah. Awan pengajian kumpul karo wong ngendi ki mau? Karangsono. Tok sono. Karangsono. Karangsono. Karang sini. Sono, Pak. Sini kene kok. Sembarang lah. Mulai pengajian bengi, mulang anake sekolah. Biasanya sing ngancani sinau bapake apa mbokne? Mboke. Anake ngantuk ngudang anake turu gantian ngudang. Wong wedok iki tangi dhisik turu keri. Rungokno. Mila lek didelok saka kuwate luwih kuat wong wedok, amale luwih kathah wong wedok. Ning yang saya gagal paham, kenapa isi neraka paling kathah ya wong wedok. Ben. Jane grupe sapa to kuwi? Lha kowe tau ngomong to, ya to, wong lanang durung tangi. Wong ditangekne. Lah iya to, wong lanang pengen ngombe kopi. Dikopeni. Wong lanang pengen ngombe susu. Ditukone Indomaret. Wong wedok itu tugas ngono kuwi. Iya. Urung adus, Didusi, urung salat. disolati. Sejak salat berjamaah. Panas ya susu. Kenapa niku, Mbak? Kok kathah? Kok sakit ngoten, Mas? Begini, kalau ngomong dosa, saya balik dosa mau. Nggih. Wong lanang karo wong wedok dosane akeh endi? Wedok. Wis jelas niku, Lah Mbak. kelakuane oke sing wedok berarti oke sing wedok, Ben. Wedok. Perempuan itu dosanya lebih banyak dibandingkan laki-laki tapi kecil-kecil. Laki-laki dosanya lebih sedikit dibandingkan perempuan tapi gede-gede. Kok sana dosa cilik dosa gede sampean piye? Oh. Ora padha ae to. Ya beda. Dosa ki ana takarane, Cuk. Rungokno su. Ya rek. Aku ngomongi caca. Iki sel pasel piye kan Iki lurah bolak-balik HP. Rungokno iki lho lah. Kuwi Lurah ijan. ya kuwi arep nyampur dadi YouTuber ya. ngene cekrek, ngene cekrek. Rungokno iki. Suwe-suwe lek reku gosong mergo blit. Pripun, Mbah? Wong wedok itu dosanya lebih banyak dibandingkan laki-laki tapi kecil-kecil. Ngerasani, ngerumpi. Tapi terus. Yo, makane oke blok. Bocor halus tapi mubeng. Ngerasani, ngerumpi, adu-adu, gosip. Wis pokoke bangsa-bangsa niku lah. Icep-icep, wong wedok le. Heeh, icep-icep kok. Mila lah pengajian biasanya sing nggawa tas wong lanang apa wong wedok? Wedok. Kuwi lak tujuane mung siji. Napa? Jajane itu rasel, ngono kuwi mawon. Lha nerono apa lu ora nganggo tas? Jajal wong wedok, ya Allah tase kalau isine tahu. Ayo. Tolong bancer sandal saya diamankan ya. Nggih. Pengajian enek sing mangan kacang barang. Bijane Tolong pengajian diapain, kota ya, Pak? Masya. Ngomong, ya. Lah kok enek sing nggo beras kencur barang. Buyuk. Alah kadang iki delok iki lho. Delok. Jajal, Bu. Satase, Satase, Bu. Satase. Sampean goreng satase. Delok. Delok isine. Delok. Lah sampean ngomong mau delok. Gak rene. Satase. Ora apa-apa. Rene Bu rene. Mboten Bore ini. Oh, alah. Yo. Wis jane pengajian Saya kota pengen Masya. membuktikan teori saya itu benar. Ngopong wedok pengajian nggawa tas. Iki lho buktine. Lah. Ya Allah, wong wedok iki lho. Kayak ngono kuwi. Kelakuane iki lho, Le. Nggih. Nggih. Nah. Wedi luwe pasukan wedi luwe. Subhanallah to wedok iki apa meneh iki? Kayak ngono kuwi, Bang. Iya. Ah, Loh, iya kandhani toh, lho, panganan roti. kabeh kandhani kok. Panganan kabeh. Lah, iki lho. Ya Allah, sing keri Le. Apa, Bang? Ya Allah tape. Wilap. Aku zizi. Wilap. Wilap. Le, isin neh Le. Endi? Salah. Koyo rantentek. Koyo rantentek. Oh, Koyo berarti rantentek lho wong Wong wedok. wedok lho gotas ngeten iki, Bang. Di sini ngoten iki alasane kirmah.
mikir omah. Wong wedok ki dosane akeh tapi cilik-cilik, terutama dosa yang berkaitan dengan mulut, lambe, tutuh, cangkem, cot, ngor. Deh. Wong sulaken. Oh alah wong wedok tiba yo. Pancene yo bener Mas Percil. Tas yo isine kok iso panganan tok. Samene belas ora duwite Lah, lho. nggih, Pak. Kan aku mesake tok tak kei duit wele mesake aku. Ya. Kuwi dhuwitku. Tak sewoh tok kowe ora. Rumah saku. Ya sangoni mesake tambahi duit. Alhamdulillah, Bu. Rezeki. Le. Iki mesti sing nyekel tas wong tuwa. Hah. Tanganku ambune PPO. Iya. Monggo tasnya sinten malih, monggo. Alah rumahmu. Ya ora apa-apa ta. Sapa nek tas sing akeh. Oh iya bener ya, Pak ya. Kandhani kok. Jerone panganan tok. Mila lah wong wedok pengen selamat iki gampang, cukup njaga lambene, tutuke, cangkeme. CO2T rumuse. Cocot. Ah niku. Beda karo wong lanang, Le. Laki-laki itu dosanya sedikit tapi besar-besar. Maling, lanang. Wih, dosa gede, Le. Nggih. Maling, lanang. Ya ana wong wedok maling tapi tidak sebanyak laki-laki. Mabuk, lanang. Jarang neng lampu perapatan dalan kok wong wedok mabuk Mbak Yu monggo jarang. Nah, jarang. Monggo jeng ngunjuk riyin jarang. Paling Pak Lurah karo awakmu ayo cuk mabuk cuk ngono kowe. Los ra. Los. Apa meneh main judi lanang. Ayo. Apa meneh madat narkoba. Sik Pak BNK. Yang banyak narkoba laki-laki apa perempuan? Laki-laki. Madat laki-laki. Medok. Oh genah nak niku. Lanang ora ana wong wedok medok, ora ana. Iya. Medok, memperkosa. Lanang. Ada nggak perempuan memperkosa? Enak. Oh, ada. Ada. Nabi Yusuf diperkosa sama Siti Zulaikha. Tapi ini Nabi Yusuf karena tampaknya ra umum. Lah Lurah Bagas kok diperkosa. Ora mungkin. Ora kaya ngene kok diperkosa. Ora diperkosa mapan kok nyoh ngono. Wong dipapakne ngalih kok wedok. Ngalih. Sing wedok lho dikene. Soalnya Nabi Yusuf niku gantenge ra umum mila diperkosa sampai Al-Qur'an mengatakan hada malakum karim, ini bukan manusia tapi malaikat. Nganti gantenge. Lah ning kene Nabi Yusuf kaya sapa ya? Walah ya ora mosok Nabi Yusuf wetenge gede ya ora mungkin. Gak kuwi anan gajah. Hengki, halah Hengki iki lanang apa wedok ora jelas kok. Jelas. Tapi kula tau maca kitab Nabi Yusuf niku rambutnya gondrong persis kaya Kita gondrong, ciri-cirine gondrong. Wingi awakmu Ciri-cirine gondrong ta? Mudin telogo. Apa? Mudin telogo sing brengose nyelepreng. kowe mau arep ra ngomong mudin lho. Ndak mudin. Kelak gondrong ki Nabi Yusuf, halah ndeke Samsudin ya gondrong. Ngono kok malah rupamu. saingan gitu. Mudin telogo. Allah saingan-saingan kayak gurumu. Aku ditangkap. Langsung ngono, nggih Abah Samsudin ngono kowe. Aku ditanggap. Oh, ditanggap. Kepepet nih kok, Pak. Kok kepepet? Kok iso kepepet? Lagi pancene anu pas mboten gadah yatra terus akhirnya wis awakmu ayo to tak jawab ngono. Iya. Jane aku ora gelem awakmu lho sing nampa kae. Lah iki lho sing ngengkel. Aku sing nampa. Aku budal dhewe. Lah kok cacah aku ora ndek dhuwit ya budal aku ya ngono. Akhirnya terus Yo padha batange. Maka antara ismun sama birun itu ada mekanisme. Mekanismenya namanya tobat. Maka kenapa pengguna narkoba itu bukan seharusnya di penjara, tapi direhabilitasi. Betul Pak? Betul. Aku kiai ini polisi, aku ya paham. Kan aku AKBP. Napa? Aku kayaknya bapak polisi. Kan aku AKBP. Apa Pak? Aku kayaknya bapak presiden. Iya. Kan aku AKBP. Apa nih Pak? Aku kayaknya bapak Prabowo. Ya wes. Saiki aneh AKBB. Aku kayaknya bapak Bagas. Alah. Boleh. Cara wayangnya siapa mau? Bagong. Hanoman campur Bagong. Ada. opo ene lho mbok campur-campur. Bagong maca Anoman.
Enek no. Nah, maka mekanisme tobat sore hari ini yang mau saya sampaikan Ibu, dalam sujud terakhir itu tolong baca 3 doa ini sebelum salam. Sujud terakhir, ya, diling-iling. Ini kita baca tidak hanya untuk kita, tapi kita mintakan sama Allah, mudah-mudahan anak-anak generasi kita dilindungi dari perbuatan dosa termasuk narkoba. Amin. Amin. Lah perceli gawane nggih narkoba, narik kolore babu. Babi kolorane. Babu. Babu kok babi lho. Krunguku babi. Wong Indonesia ki ya anak lele. Napa, Pak? Takut makanan haram, tapi tidak takut dengan uang haram. Iya. Betul Bu? Kalau ada babi, zizi. Kalau korupsi, kolu. Betul? Percil tahu babi itu mengandung apa le? Game anu haram nih, Pak. Mengandung apa? Kenapa? Ngandung Cacing pita. cacing, Oh, Pak. salah. Apa enek cacing pitane? Ora, babi itu tidak mengandung cacing pita tapi mengandung anaknya. Anake sapa? Ya anaknya babi masa anaknya Bagas. Iya. Oh iya. Iya gak mungkin ya. Pak Bagas Bagong macak Petruk. Mau Anoman macak Bagong, tapi Bagong macak Petro. Aneh-aneh. Aneh kok. Jadi nyuwun sewu 3 hal doa nih. Yang pertama, pas sujud terakhirnya kalau Bu nggih. Yang pertama, minta sama Allah, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah kula nyuwun husnul khatimah. Sak bejat-bejate awake dhewe aja nganti mati kelawan suul khatimah. Saya itu kadang-kadang bertanya begini. Kalau di Kanigoro Pak Lurah, teng desa apa niki, Pak? Karangsono. Karangsono. Biasanya kalau mau meninggal itu, Mbah Mudine ngomong napa? Almarhum menika sae napa awon? Sae. Sae napa sae? Sae. Awon napa sae? Sae. Umpamane. Hari ini kita menghadiri pemakaman Hengki. Umpamane ngene. Saya mau bertanya kepada para pelayat, apakah almarhum Hengki ini sae napa awon? Sae. Pertanyaan awon. ngomong saya tak kei $100. Sae napa awon? Modar bayar. Telat. Wow, Oh, Pak. wow. Mau. Saiki wis kaset. Kaset. Mau Pinter iki. dagelan jawab iki jan. Pak dagelane renek kalahe Pak Pertanyaannya begini, kenapa orang yang sudah meninggal walaupun dia preman ahli maksiat tetap saja sing layat jawab sae. Umpamanya sing mati maling, apakah almarhum ini saya no pawon tetap mawon jawabnya Sae. Jenengan setuju napa mboten? Kula tetap setuju. Kenapa orang yang buruk sekalipun mati, ketika Mbah Mudin tanya ini saya no pawon jawabannya sae. Karena kematiannya minimal membawa kebaikannya untuk dirinya sendiri. Maksudnya apa? Gara-gara dia mati sudah tidak melanjutkan kemaksiatannya. Bener boleh? Ya bener, Pak. Jadi ada orang kayak maling loh Gus. Kenapa kok dibilang baik? Baik Pak. Minimal baik untuk dirinya sendiri. Gara-gara dia mati, maka berhentilah kemaksiatan dan dosanya. Nomor 1. Nomor 2. Kita tidak bisa memvonis orang itu jelek. Foto meneh, gitu loh. Kaget lah, gue ngomongin nang ini wae cah iki kok. Angel lah Bagas. Sangune pas-pasan, fotone bola-bali. Oh reka, oh ijo. Cah iki jan mbok cah iki kok. Angel. Wong Bagas sekarang Angel men tuturane cah iki. Angel. ngel. Wis kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Betul wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Ben. Ben. Arep golek rujak. Ape 2500 sama njaluk kok. bene, ape bakul anturium ning ndi jajal. Jal, arep golek bakso ning diwe. Enek sing Besok bakulan. men pengajian dhewe sambutan dhewe nguntal dhewe kok. Ben kapok Ben. ngono. Ngerekam dhewe kok. tinggal Tonton tinggu. dhewe kok. Nomor 2. Kenapa orang berbuat maksiat sekalipun kita bilang baik? Gusmi Kediri niku, sing makame teng Ploso. Beliau sampaikan apa kepada kita? Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat. Sehingga mohon maaf kalau persoalan dosa bukan perbuatan ini ya. Dosa niku awake dhewe kudu ngati-ngati. Karena bisa jadi yang kita vonis gembong narkoba sekalipun.
ternyata matinya dalam keadaan terbaik. Contohnya sapa? Kayak sing dipateni ning Nusa Kambangan. Sapa Pak jenenge Pak? Freddy Budiman. Itu gembong narkoba terbesar sepanjang sejarah Indonesia. Tapi matinya orang semuanya menangis karena kematiannya. Sadurunge mati le mung maca Quran tok menghabiskan akhir hidupnya untuk bertaubat. Maka kita itu tidak boleh menyepelekan orang. Ah itu ahli maksiat, surganya dhisik aku sing kondo sapa. Belum tentu. Makanya kenapa walaupun dia ahli maksiat kita menjawabnya saya napa awan, jawabannya tetap saya. Karena kita nggak pernah tahu akhir kematian seseorang. Siji, jaluk niku. Nomor loro, supaya kemudian sebelum kita salam berdoa, apa doanya? Doanya adalah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Kita minta yang kepada Allah yang membolak-balikkan hati. Boleh kita mati dalam keadaan miskin, tapi jangan mati dalam keadaan kufur. Betul? Kita boleh mati dalam keadaan gak punya apa-apa, tapi jangan sampai mati dalam keadaan gak punya Allah. Maka saya bilang kamu boleh kehilangan uang untuk Allah, tapi jangan pernah kehilangan Allah untuk uang. Kamu boleh kehilangan wanita untuk Allah, jangan kehilangan Allah gara-gara wanita. Kan saya kira oke gara-gara wedok imane hilang. Akhirnya pindah agama. Nah niku. Akhirnya jadi kafir. Ngono. Makanya kalau berdoa yang bagus-bagus Mbak, ya Allah, saya minta suami kaya nggak apa-apa ya Allah, yang penting soleh. Nah ngono. Saya bilang dongo ya Allah kere mboten napa-napa sing penting soleh. Ya kere tenan bojomu kok. Lah dongo ki sing maksimalis ngoten lho Bu. Ya Allah saya butuh mantu yang soleh, kaya dan rajin sholat. Ngono. Ya Allah kula ndek mantu kere ra apa-apa ya Allah sing penting sregep ning masjid. Ya dadine ya kere tenan. Oh ya ngono suruh dibojo wi dongone sing keren. Ya Allah bila dia jodoh orang, aku juga orang ya Allah. Amin. Ora yang ngono, ya Allah uang itu memang tidak dibawa mati ya Allah, tapi kalau nggak punya uang serasa mau mati ya Allah, amin. Supaya hubungan tidak putus, nyambut satu sirene. Iya. Kamu nikah belum? Oh sudah nikah kok Cil, apa-apa Cil. Cinta ditolak, Samsudin bertindak Cil. Wis nomor berapa lagi mau? Wah, 2 jam. Iya. Toko dhewe Cil, diopeni Cil. Marane omah. Nyapa arep apa? Ya tak duduhe omahku lawangku kandel aku. Kowe iki karo wonge karo tanggamu sing apik Cil. Nggih sae Pak. Kowe garane karo wong liya apik, karo tanggane rapi. Apik-apik bahasa iki. Apik-apikmu karo wong liya luwih apik karo tanggamu dhewe. Soale kowe esuk mati sing mendem ya tanggamu ora wong liya. Kowe mantu sing rewang tanggamu ora wong liya. Kowe lara sing tilik ya tanggamu ora wong liya. Nggih. Ngono saiki karo tangga musuhan gara-gara beda pilihan. Ora aku iki. Ya tak rungane iki lho yu. Cerewet tuh. Isin, Cil, aku dadi awakmu isin lho. Lah nyapa? Jaluk nomor rekening ngono, jaluk. Iki tanggoku waduh kabeh sing iki. Lah nggih apa mau jale? Mau jale rekening nggih apa? 1 2 3 cedhek mari ngene ning omah sore jam 5 tak anteni, tak dongakne kabeh. Lah sing nomor 3 sing terakhir, Allahumma rzuqna taubatan nasuha qoblal maut. Ya Allah anugerahkanlah kepadaku taubatan nasuha sebelum mati. Dadi mbuh sing wis tobat mergo narkoba, mergo maling, mergo medok, mergo mabuk, kita minta sama Allah mudah-mudahan sudah bertobat sebelum mati. Wis telu niku Pak Lurah. Insyaallah generasimu, anak-anak sini menjadi generasi yang baik. Amin, Allahumma amin. Sampun jam 5:30 nggih. Los tonggo-tonggoku jan apik los sirene. Aku ki kan mau tersiksa banget lho, suara aku wis ra enak kesel. Terus capek jenengan ki. Aku kesel aku. Aku ngene mau buka mau kayak apa aku. Lho jarene nyuwun telo. Aduh. Telo godhog campur. Lah niku ayam mature. Sapa sangoni? Saya sama perempuan tuh gak pernah ngasih uang saku, maunya nafkahi. Iya. Modar aku. Ayo. Wis lepek ra kowe.
Matur nuwun Pak Lurah, donga bareng-bareng mugi-mugi berkah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan panitia matur nuwun. Berkah Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.